kunjuk dumateng myanipun Ibu Pangringga Busana. Kula suwun enggal-enggal kula njengaraken temanten putri saking Panti Busana arsa kalenggahaken wonten sasana nggo. Binarung swaraning pradangga ingkang hambabar ketawang puspawarna. Wonten gondo arum hangambar lumebet wonten wisma wiwaha. Kawistara jengkaring temanten putri saking Panti Busana arsa kalenggahaken wonten sasana rengga. Sinten ta punjering carita sekaring pawiwahan mustikaning pawiwahan wonten ing kalengganing siang punika inggih putri kinasih myanipun Bapak Margana sekalane Bu Haryani pun kusumaning ayu Laila Nur Karimah. Angin lumaksana temanten putri kakanthi myanipun Rorayun Neni Sora Rayun Nabila saka pratesaken Ibu Pangringga Busana. Laju tindakipun temanten putri salangkah bokala sangkah. Temanten putri dasar sulista ing warni ngagem busana ingkang sawerna. Anggimba busananing Prameswarinata menawi Nandra kat gumebyar busananing temanten putri. Temanten putri anggenipun lumaksana tansah tumadung sih nugrahaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Mugi anggenipun netepi palakrami tansah pikantuk wahyu jodoh ingkang sejati saengga saged mangun keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Wiwit sakmenika dumugi dalahan sageng para tamu kagem putri sedan anggenipun lumaksana temanten putri lolonan salangkah boko salangkah parandene wis prapta ingkang ketujuh sung sasmita Ibu Pangringga Busana arsa nglenggahaken temanten putri wonten sasana rengga angrantu laksitaning adicara ingkang sampun tinamtu sirep sanalika ungeling puspawarna nuwun matur nuwun. Para tamu kagem putri sendhan ingkang kinurmatan wis kawistara siratmaja temanten putri pun kusumaning ayu Laila Nur Karimah sampun lenggah wonten sasana rengga menawi nyandra ing ukara semu kuciwa wonten salibun wardaya hangrantu praptaning satriya muda minangka gegandhilaning nala memaning netra ingkang lagi labuh negara. Titilaksana disara salajengipun inggih suwanipun putra temanten kakung saking Wisma Palerman tumuju wiwaraning pawiwahan kadherekaken Bapak Ibu pisan Duta Dharma Wicara panjenenganipun Bapak Setyana saha pangantining temanten kakung pun Bapak Bayu saha Bapak Didik. Kunjuk dumateng njanipun para priyagung luhur ingkang sampun kapiji murih sembada kang sinedya sasana sawanci kaaturaken. Jengkaring temanten kakung saking Wisma Palerman tumuju wiwaraning pawiwahan tansah pikantuk donga kawilujengan samarga-marga. Sumun Narmawa Prabowo sumirat tambabar Tejamaya saya caket sing ngalelo tejane temanten kakung pun Bagus Muhammad
Arif Nur Rahim jalumyanipun Bapak Triwahyudi Yanto sekalian Ibu Mariati wingking saking Taruban Menteng Nogosari temanten kakung dasar pideksa bagus pasuryanipun menawi Tiyandra Katon Agung Merabu saha Merabawa temanten kakung anipun lumaksana jumangkah mbaka sangkal lolanan parandene wis dumugi sangajengipun kori wiwaha sungsasmita bapa cundakane lampah jumeneng wonten wiwaraning pawiwahan kang rantu laksitaning adicara ingkang sampun tinantem sagung para tamu kakung